Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos cekak anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi irah-irahan pepes pupus kapapas. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Jenenge ringkes, mung rong wanda utawa rong kecap. Arum, tembung kang bisa dadi pituduh, gegambaran kaprasajan. Ambak ngono nyatane jebul nyolong pethek. Ayune teka dipek dhewe. Wis to, umpama diceritakake bebasan luwih rupa kurang condro, kentekan ukara, mulakno banjur dadi kembang lambe lan tembang kidunge para priya. Sedeng padha dene wadon wae iya kewetu oleh padha ngegawok. Aku pribadi iya ora bakal selak sejatine uga trecap-trecep tresna marang putri-putrane Pak Drajat kuwi. Rasa tresna kang dak simpen primpen jroning ati iki suwe-suwe meksa kadenangan dening ibu. Amarga piyambake baut maos glagat. Mula bener lair kuwi utusaning batin. Pasemon kinarya pangilon, pangiloning ati. Apa bener kowe seneng arum? Pambedhoke ibu groyok keder suarane. Aku kang lagi njinglengi rubrik apa tumon panyebar semangat kambi gleges-gleges carup gemes, dadakan jumbul. Kaget. Sabrebetan aku nangkep pasemone ibu kawistara timbreng. Kepara malah ana wirasa cuaca ekstrim. Ibu teka wonten-wonten kemawon anggenipun pangandikan. Mangke menawi kula tenani menapa ibu sampun siap mantu. Aku nyelondoi ngajak gojek. Tujuanku timen langit pasuryane ibu malih padhang. Cuaca cerah lan swasana dadi cuwer. Nek pacaran kuwi mungguh tatarane isih manggon ing pilihaning ati. Tumanggape ibu mendeng. Serius. Nek wong omah-omah iku tatarane wis manggon ing pilihaning urip. Pomo dieling yen kleru milih barang oleh gelo mung sedhela. Ewadene yen kleru milih uwong
gelane nganti digawa mati. Pangandikane ibu iki kaya pesating gladi kang nunjem jero ing pulung atiku. Aku njenger, lenger-lenger, selagine uwangku krasa kaku. Angel tak nggo ngomong. Milih bojo kuwi ora gampang le, sing ukur. Aja kedhuwuren pangangkah. Sambungi ibu sansaya cetha tlonjonge. Ngrabi anake wong sugih ben dadi sugih. Njur bisa nanjakake bondo donyane. Temah uripe malih mubra-mubru, blura-bluru, blabur susu lan madu. Ngono kuwi jare bapakmu mbiyen. Arane laki rabi kanggo pangupa jiwane le. Gampange rabi bondo. Entuk-entukane mesti bakal kecelek. Tenan kuwi. Blar. Tutuking endon pangandikane ibu kaya jumleguring gluduk mangsa kesanga kang bedah kendangan kupingku. Wis ora bisa ditutup-tutupi. Was-wase ibu genah ora rena ing penggalih lamun aku ngrabi Arum. Arum putrane Pak Derajat, bos toko besi lan bangunan Kokoh Sentosa. Dados ibu mboten sarujuk menawi kula ngrabi Arum. Pangoyakku ndedes. Ya, bener. Kowe ngangkah Arum kuwi kedhuwuren. Anak bos, sugih mblegedu. Ora timbang karo derajatmu. Mung anak rondo pensiunan. Jomplang le. Tandese ibu. Sejene kuwi Arum iku anak turune wong kemaruk bondo mendem donya. Gumedhe ngedir-ngedirake sapa sira sapa ingsun. Dek siya sewenang-wenang marang wong mlarat. Ingkang awan menika bapak lan simbah-simbahipun lho, Dede si Arum. Mila murih adilipun, Arum sampun ngantos dipun katut-katutaken dhateng perkawisipun tiyang sepuhipun. Ceplosku sabila marang sang putri pepujanku. Hei sih! Tetesaning ula bedudak kuwi ora beda karo ula bedudake. Padha-padha duwe wisa. Mateni. Tandese ibu diplomatis. Ula bedudak. King Cobra. Nanging kenging menapa Mbak Atnyani dipun palilahi sesemahan lan Mas Bagus, putranipun Pak Widi, juragan batik Sida Mukti, Bu? Pamelehku ora tanggung-tanggung. Atnyani rak jejer wong wadon, sing karep wong lanang. Kajaba saka kuwi, bobot bibit lan bebete Pak Widi apik. Apian aten, semrambah, grapyak, semana. Ora kaya derajat le. Pangandikane ibu terus mak semparet jengkar. Aku mlongok. Mripatku kantil ing bleger salirane ibu kaya kena sihir. Katut nganti piyambake ilang ing sawali ing lawang kamar.
Padha sanalika pepes otot bayuku. Mripatku mbrabak. Rasane kepengin nangis nglolo. Sambat-sambat marang Bapak Swargi. Priyayi kang kajen keringan. Penilik sekolah. Kena ngopo impen kang wis tak gantang ning awang-awang dadakan ceblok lokrok kaya pace bosok. Prahara kang nempuh jiwa sukmaku age-age tak birat. Aku iki guru. Nanging amit-amit durung diangkat PNS. Ing atase sarjana pendidikan teka isih bisa nangguri gagal komunikasi. Buktine ibu gagal paham marang apa jare tujuanku. Mulyakake wong tuwa. Ya merga kuwi aku kudu bisa nyumurupi kasejatining penggalihe. Latar pamburine kene apa teka piyambake sajak gething kepati-pati marang Pak Drajat. Wekasane mak nyut aku kelingan Bule Asmi. Banjur apa gayute karo sesambunganku lan Arum putrane Pak Drajat iki? Iya, Bule Asmi kuwi adike ibu. Piyambake piyayi kang pirsa lambe ati sarta gelat-geliting lelakone ibu. Mula saking notoling ati lan ora srantaku, aku terus gegancangan sowan menyang daleme. Ringkesing kandha, Mas Har, kanggo ngrampungi perkaramu kepeksa aku kudu mbeber lelakon mangsa kawurine Bude Aryati kang ibu. Ujare Bule Asmi bablas nuju ancas. Mula yen ana bab-bab sing ora prayoga ya sepurane wae. Monggo Bule, dipun wedharke mawon. Kula sampun nata manah, siap ngadepi resiko menapa kemawon. Aturku sajak tak gawe tetek tatak. Bule Asmi terus cerita. Was-wase jaman Rukminine biyen, ibu nate sambung tresna lan Pak Drajat. Jaman Rukmini kuwi gegambaran nalika isih prawan, ora beda karo jaman Narayana wektu isih Jaka. Jer Rukmini mono pinesti dadi jatukramane Narayana. Kaya cerita ing kakawin Kresnayanane Mpu Triguna. Ana dene tresnane ibu marang Pak Drajat mono lugune sir padha senenge. Suprandene nalika ibu diajak dolan ing daleme, ketemune piyambake jebul digusah kaya pitik, digurak kaya kirik dening wong tuane Pak Drajat. Mungguh dasare dupeh ibu anake wong ora duwe, ora timbang karo drajate. Nuwun sewu. Capet-capet aku isih kelingan. Simbah biyen kelebu wong lumrah-lumrah wae. Tani bangkon cumpen, urip pas-pasan. Ya lelakon kuwi lho Mas Har, sing gawe pingget penggalihe keng ibu. Saengga nganti keprojol sumpahe marang keluargane Pak Drajat. Dadiya godhong emoh nyuwek, dadiya banyu emoh nyawuk.
Mula ya dimaklumi wae, aja kurang ing pamengku. Menawi kula nekat, menapa Bule Asmi kersa sabiyantu ngeluk penggalipun ibu? Rasah ngono, dipupus wae. Jagat ora mung sagodhong kelor, karo meneh elinga. Sepisan dosa gedhe yen nganti anak wani karo wong tuwa lanang wadon. Kang kapindho, seneng parenge Gusti Allah kuwi gumantung marang seneng parenge wong tuwa sakloron Masar, bapak ibumu. Sauwat aku kaya manuk sempal suwiwine, klepek-klepek, urip sungkan, mati aras-arasen. Anak ora ngerti kenthang kimpule perkara teka dikatut-katutake dosane wong tuwa. Tetela tabet panginggit-inggite ibu marang Pak Derajat nganti tuwa ora bisa sirna. Kang pepuntone tresnaku marang Arum pepes, pupus, kepapas. Pepes ora duwe daya, pupus mati amarga kepapas ditigas. Duh Gusti, nyuwun pangapura. Cudha, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dados renaning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.